Tuku es, Lek. Musik kemalau nego. Terima kasih. Tuku es. Ora, duitku kari sewu kok bukan tuku somek lho. Kasihan sampai uang koyo awak nenek. Oh, bawa Mas Bram. Dilanjut dengan artis yang lain biar tak sempat denger lihat saya. Salah wis elek dijur koyo ngene. Oh, alah Mas Adit. Mas. Mas Adit. Nggih. Suwun yo, Lek. Dek, wong kene to? Eh, aku arep takon omahe sapa mah ya? Dek ya. Rika, omahe Mbak Rika ndi? Ngerti? Ngerti, Mas. Arah rono lho cerak omahku. Heh. Cerak omahmu? Eh. Tanggomu berarti kan? Iya. Nek aku njaluk tulung, aku nitip iki terkene nggone Mbak Rika piye? Iso. Iso, Mas. Iso. Iso. Soale aku rada kesusu. Podho iki ape udan? Iki ana roti saka nggone Lekmat. Omahe Kayen duwe gawene sok rebo. Aku titip ya, tulung wehno Mbak Rika ya. Iya, Mas. Kayane sih koncone. Soale iki Lekmat ape mantu? Iya. Mbok tak sampeyan. Koncone sekolah Mbak Rika paling iki. Iya. Yes, aku matur nuwun ya, Dek. Yo, Mas. Cih, terken-terken neh iki soale neng kono genti neng Mbak Romo. Nuwun ya. Yo. Yal, pagi mulai sekolah Yal? Iya Mas, iki, apa mampir sholat disek? Weh Loki Mas baru sholat Mas? Ora Yal, gimana? Otakku mules, mulane mampir dong. Masjid, amin nang WC.
Mas. Masjid iku ki kanggo salat ora kok kanggo WC umum. Alah, cah cilik akan komentar. Lah malah ape udan. Cepet iki slak budanan. Mesti ape salat ta, Mas? Alhamdulillah wis tobat. Yo rayal. Wong aku apa jiwa HP. HP ku tak cas pas tak tinggal ngising. Kenalan siapa teh? Halo. Lo Zel, keliru iki dudu Rika aku. Nek iki Rika Ndoplang, anak Bung Jan. Sing ning omahe Ndoplang iku lho. Loh, berarti aku salah, Mbak? Ya salah, salah uang kowe iki. Aduh, piye iki? Ya wes, nek ngono iki terake meneh ning Mbak Rika Ndoplang. Terakhir. Yus, Mbak, tak ternih disik, Mbak. Iya. Disik ya, Mbak. Iya, hati-hati lho. Apa udan iki? Udan-udan ratapan tekan kene. Alah mas, ketemu kowe iki terus kok. Meneh ra ketemu aku, wong omahku sekitar kene. Iki lho apa ngeterno roti kunjungan go Mbak Rika. Kok gedhog-gedhog tanganem kiting ya ora bakal metu. Mbak Rika iki wong nang Jakarta, ngrantau karo bojone. Lha iki piye kunjungane? Yo wis sak senengmu mbok pakai buaya, pakai garangan sembarang, terserah.